Wah, iki nyegat aku iki ana apa? Santai-santai. Wah, timbang kita berkelahi mending rokokan dhisik. Udah dulu sih, loh, rokokan dulu. Masya Allah. Lu, nanti bolongan ini. Wah. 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 Lu, leru. Waduh. Wah. Rokokan dulu, udut dulu, wis ora usah. Santai. Masya Allah. Panjenengan mboten rokokan, Bro. Ora, aku gak rokokan. Ora rokokan aku. Wis, kowe ae sing rokokan. Mas kok ora doyan rokokan kowe, Mas. Wis, jatah rokokku lak mbok jupuk sih. Oh iya, paham. Paham. Wis kono ndang, entekno. Rokokan. Iki mang aku wis Wus. Neng ndi rokoke lugur. Wis mbuh nang ndi? Aku ora ngerti. Ayo minggir wene ana dalan. Wenehi dalan nang ndi? Wong aku sing arep mateni kowe. Kowe dadi mangsane Ratu Gustiku. Ratu Gustiku iki arep mangan nyeplos jalma manungsa. Oh alah. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya asu tenan. Aku diwenehi mang bire metu akeh. Terima kasih Pak Lurah, terima kasih Pak Lurah Nono. Waduh, Masya Allah. Mas, iki lapo sih? Tebal wis. Yo. Wis tebal. Ayo. Bang biru lampune disko. Awak kuru mikir bojo loro, Mas. Bojo sing enom dikeplek-keplekno. Sing tuwa didaya. Aduh, ya Allah. Mas, apa? Ayo ngombe, Mas. Aku ora ngombe, sing ngombe awakmu wae. Apa sok semuji-suci. Iya. Kiai ku melarang ngombe, cari kiai wong ngombe ku dilarang. Sebab kiai sok ngomong ngono, kiyaine ora tau mendem. Bisa nih sih ya Allah. Mendem muni ya Allah. Wis entek. Waduh entek. Waduh gampang diuyui. Dimikne. Klak. Ya iki sing arane bir cap sempak. Diuyui maneh refill, arane refill. Ulang telekmu kuwi. Oh iya.
Wah. Ngalang-ngalangi wae. Ayo diliane kene. Hei, ayo ditunggali. Wah iki koyoke lek iki wis over iki. Wis over. Wis kuwi. Jenengmu sapa? Aku aranku ana 3 perkara. 3 perkara tegese nama depanku adalah C. C. Duduk. Celeng raimu. Duduk. Tak kei maneh ya, tak kei clue maneh. C terus E. Cak wir wadukmu. Salah. Wus, lambene. C E N. Aranku C E N. C E N. Cen. Heeh. Aranku Cen. Oh, Cen ya. Waduh. Ya Allah. Dulu. Kenapa ae ngrangkul-ngrangkul wong iki weh? As tak kei terus ya. Mati on. Repal. Pak Lurah sing ngomong jare setan-setane kudu metu kabeh, wis ditokno kabeh. Fereng kekek. Mengkek tembak. Mabur maning. Mencok ning peri. Aranmu sapa? Jenengku iki oleng perkara. Bahasa Inggrise angka 2. Tu. Bahasa Jawane selesai. Mari digabung tu mari. Wah. Nandi wong iki. Oh iya toh. Ayo maju maneh sapa maneh? Iki sapa? Kon gak ero aku, Ki. Wong Briti. Aman mangan kasur jasune. Oh iki berarti nom-nomane gitu loh. Marasiman lunggoning Jombang. Ayo. Tapakno sombong kan sombong. Tinju. Ora lor. Ayo, maneh. Lagi. Atuh. Kurang ngajar.
ijo omora mulu. Pelok Mas, pelok ora usah nembang. Ora usah nembang. Ora usah nembang. Nyembang ijo ijo. Ijo. Menonge menur. Walang kekek uyu banyak ngene wadah wong iki kok cek sangar meneh. Push, push, push. Good. Loh, metu mine. Wah, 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 wah. Wong edan Slenteng nun. Ayo maju ndolek tunggal. Ayo dilacak tunggale. Sliramu sapa? Ya aku, lurane Sendang Manahilan. Aranku Saridin. Wah, Saridin. Sliramu sapa? Patih saka negara ana jerone alas. Patih Prabu Indrasana aranku. Patih Gurdakesa ngleboni ngorat ngarit desa Sendang Manahilan. Arep bondo para kaulane arep tak sepake marang Ratu Gustiku kanggo pangane Ratu Gustiku. Yen bisa nglangkai batangku aja takon dosa sliramu. Ladala wani sumbar slira. Wani sumbar wong atase pangkatmu iki amung lurah ning kene. Wani sumbar. Aku pati ora peduli derajat kelawan pangkat. Nang aku ngedekake kaluhuran kabecikan ning kene. Mula sliramu ora ana gawe aja kanggo gawe ora ana perkara ndeder perkara pola dalah. Wani kawan aku ayo tak ladeni solamu.
Ratune sing maju Prabu Indrasana. Derajat mung loro tak gaglak. Woi. Aku trimo kalah, aku trimo mundur, nang aku ora bakal meneng ngono wae tak lepasi. Kaman Trisula mancepaning dadamu karep mati. Tak uro jawane Jim Indrasana kaya manyerang lampamu. Ayo wis mari ngayahi gawe. Ratune wis mati wadyapalane akeh sing mati lan akeh sing padha mundur keplayon. Sowan ana Kanjeng Rama ana ing pesantren Baitul Makmur Slenteng.
Kanjeng Rama Kyai Sampurna Adi. Ana apa ngger? Senteng kono nang mburi. Nang mburi. Waduh. Kula menika badhe nyuwun pamit. Lho kok nyaluk pamit nandi ngger? Kang, aku njaluk pamit ya Kang. Kon iki arep pamit nang ndi? Aku iki ngene. Aku iki arep pindah omah. Tegese pindah omah. Aku iki kok ora balik. Nanging aku manggon ana daleme Bapak Haryono. Aku manggon ana daleme Bapak Nono. Oh, ngono. Kon mulai nang kene. Iya. Ki minangka kanggo kenang-kenangan. Slenteng manggon wonten mriki. Oh, ngono slenteng. Nggih. Mamila kula tak ganti busana riyin. Waduh. Assalamualaikum. Kopiahe ganti bunder nggih. Kanjeng Rama, ana apa ngger? Sampun paripurna anggennya merantas para raseksa ingkang badhe amangsa para jalma manungsa wonten ing tlatah mriki. Kula badhe nyuwun pamit Kanjeng Rama. Angayai makarya menapa ingkang dados pendamelan kula wonten jae ya wis sing ati-ati. Mula sak bubaring sak sirnaning angkara murka iki mula cedhak kabejan karayon kamulyan saha katentreman. Yen ana klera-klerone ae njaluk pangapura marang sekabehe ngger tansah lang jaya Nusantara slaminya.